sitok senengane ngomongin. Enak dadi wong sugih apa-apa kesampean jare sapa wong sugih apa-apa. Lah sing nyalokno gubernur Jakarta ra sugih kabeh. Kepen dadi gubernur ora kesampean bocah kok goblok. Aku tak gumune wong fakir wis fakir kok goblok ku lha opo ngono maksudnya. Lha opo fakir kok goblok barang ku lha opo. Omongan ngene iku lha opo enak dadi wong sugih apa-apa. Keturutan. Misalnya orang sugih kepengen ngawin artis ini Jakarta kan ora mesti kesampean. Pengen dadi presiden ora mesti. Justru awas gaya ini fakir lara kepengen ngono-ngono ora kepengen. Lara kepengen ya kebablas lah. Presiden. Intinya sama, kesimpulannya dalam hidup itu banyak yang tidak kesampaian. Atau untuk kesampaian itu butuh perjuangan. Kowe butuh duit 2 juta berjuang. Mungkin Pak Jokowi menjadi presiden lagi ya berjuang. Kan sama-sama berjuang. Dan sama-sama sulit. Kata siapa kita lebih sulit? Mungkin lebih sulit mereka. Untuk duit 2 juta seneng era karuan. Kono serano artinya di duit miliatan. Sama-sama. Podo-podo diuji be pangeran. Pangeran sifatnya al-mublidat yang memberi uji. Nah itu ilmu ini mengenalkan kita. Wong kon kenal sifatnya Allah. Kon idrak. Nah itu menaik sekolah itu ma'rifat. Jika delok ramene dunya iku mau kabeh ku madzahiru qudratillah. Kabeh dunya iku mau objek penampakan sisi-sisi sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Lan kula nu sering delok wong ning gone dalan wis do pilo kamping nyetop kleler. Pacakane ra karo-karuan mbok salat mbok ora anake sapa ya ora ero. Ngono yo iso guyu ning kleler. Padahal kabeh wong darani sampah masyarakat. Anu yo bidok. Ya pangeran pinter. Sing roh ribet sing dikomentari guyon iki. Sing kok bocah anake sapa iki sampah mal kok. Aku mau guyu-guyu pengiran yo jenengan cek pinter. Wong sing dikritik wong sak menake iso guyon. Lan kula ngaji iso guyon, mereka sing ngono iso guyon, aku ngaji kok ora iso guyon. Pangune goblok to. Mergo kabeh mazahiru rahmatillah. Allah itu tetap melihatkan sisi-sisi rahmannya. Bahkan orang paling masalah pun ya tetap tok rahmati Allah Subhanahu. Jadi kabeh ning donya muk madzahiru qudratillah, penampakan dari semua sing dikuasani Allah Subhanahu wa taala. Nah tentu karena rahmat iku mesti tumeka ning sapa wae, orientasi wong Islam niku ning ridane Allah. Mergo nek rahmat iku ammat al mukmin wa ammat al kafir. Disebut wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku kena sapa wae. Tapi nak ridaku iku ning wong mukmin. Malane wong mukmin obsesine ridane Allah warido kamat lu. Mereka nak rahmat wong kafir nanti jelas nasi Allah wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku jembar ning sapa wae. Lan kira iso maksudno wong kafir, maksudno wong fasik ora bakal kentuk rezeki. Gak iso, gak mandi maksud. Wong sing ngatur rezeki ku napa? Gusti Allah. Dan itu sebagian sifat permanene Allah. Asal wong jek ning donya entukno rezeki. Sembrono. Mulane sing darani makrifat napa idraku sifatillah. Paham ya? Napa? Idraku sifatillah. Nak wong wis iso ngidrokno sifate Allah. Ini ku gamane bersaksi nak kabeh barang ning dunya iku madzahiru qudratillah. Napa? Madzahiru qudratillah. Iku mau. Nak wong wis ngono iku samro iku siji isin mbek pangeran. Nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah. Ai roh batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa ana sanding Allah. Minasabi saking ganjaran wa khusul ridho lan hasil ridane Allah taala. Nomor 3 wal unsul lan nyaman. Ya iku nak manane aris. Aris iku apa? Aku lho ben dokumentasi makna wis pokoke ya iku nak manane aris. Aris iku nyaman, napa? Kula niku ora iso maknane aris ora roh kifat. Cuma aku roh Arabe nak manane unsur iku nyaman. Jadi dhisik roh Arabe kok dibang roh Jawa niku. Iki guna ngono sia masumo wono iki dhisik opo supo iki guna namane iki. Wal unsulan aris utawa nyaman billahi lan apa. Ciri utama wong makrifat ku nyaman mbek apa. Misalnya ngeten ki nyaman mbek apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek kuburan iki opo dipendem ditinggal keluargamu. Terus ning kono iku mungkin ya awor cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline yo wis iso mikir. Ditakok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin salas ning wetenge wis peteng, ning jero weteng ya peteng, kadang ibumu cek renang barang. Bute kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Renang. Artinya apa?
Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak aku enak mati ku mikir. Zaman aku urip yo ora ora carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman ning kuburan. Sekarang saya hidup pun tidak bisa mengelola caranya apa? Hidup. Ya wis kita nyifati Allah iku al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya menghidup gimana enggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratu. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratu kok malah nyoal kudratu. Mengane PKI. Kalau baleni malih, mestine jog kowe urip iku nyekseni kudratu wa. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB, padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratu wa. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratu wa. Jare sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratu wa dan kudratu wa yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudro. Tuwa mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis kliwat kan. Bangun ujian tapi ya mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok go mangan. Ya semua karek nyekseni nak kabeh peparinge pangeran kabeh kudrat. Lho kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau nggak ada oksigen nggak bisa hidup. Orang sudah mati itu nggak ada oksigen, berarti nggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya nggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Itu kok goblok ngono. Lah iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidat yang memberi hidup. Dan itu pastinya. Tapi rakyat urip ngerti-ngerti urip. Aji tafsir Jalalain walor gitu, kok sudah montor kan ya ngeramen itu. Padahal kowe kan ya ora kepengin ngono. Zaman kowe ngono kepengin nombo Jalalain. Ora roh. Lah yo ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah al-muhyi. Allah juga nanti al-mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah, apa mikir carane? Ya carane hubungane mbek al-muhyi mbek al-mumit lah, apa mikir carane? Carane hubungan bedat sing maringi. Mulai dawuhe ulama-ulama sing ahli mukasyafah ayat paling dhuwur iku fattaqwa. Ambek uskuru ora uskuru nikmat Allah. Iku ummatun madiyah. Kalau maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat. Bani Israel iku ambek wong Islam umat Kanjeng Nabi iku jek keren umat Kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel nak wadah iku ya Bani Israil azkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel kowe iku eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkuru ya ayyuhalladzina amanu uzkuru dzikran. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi nak Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat fubi. Yang jenengan yang kita cari ridhonya. Artinya kalau kon eling Allah ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Jadi wong nak ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat. Memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Napa? Allah dengan segala sifat. Ya mau misalnya kita lagi susah, ya saya nak pengiran iku al-mudhik dat sing maringi guyu adhaka. Tapi kena lagi nikmat akeh, nak pengiran maringi susah kok.
Ana wong seneng anak, saking senenge ditukokno sepeda motor ninja, seneng kabeh ditasakur. 2 jam dijajal kecelakaan mati. Kaya apa bar adhaka langsung apakah? Ana wong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebenarnya pesawatnya kecelakaan, guyu alhamdulillah mau karep. Kaya apa gampange pangeran gawe adhaka mek napa? Kita tidak pernah tahu. Ya, anak kita itu semua nyekseni. Wis ra dipilihan gitu. Ada pengiran ngiling, wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbika lan maring sak temene pengiran sira al muntaha iku sing final. Muntaha itu intiha nggon final katok. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mane faghasyaha ma ghasya fa bi ayyi ala rabbika tatamara. Apa indaha jannatul ma'wa itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mu faghasyaha ma ghasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Nabi ku tok alam sing disebut apa sidratul muntaha. Ya mulane kula jenengan muga-muga roh rasane nikmate napa keimanan napa wa anna ila rabbikal muntaha. Kon kula terusno. Wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah. Ayi rohbati tekse seneng fima ing dalem perkara inda wa ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wa unsulan nyaman billahi lan Allah. Wa wa ta'ala subila as-sahwu. Iku ngrasa bangkit, soha ya susuhuan maknane bangkit, sohwan itu maknane bangkit. Wonten sinas kasihan, napa sohus dan sohun maknane bangkit, bener sohu maknanya. Billahi kelan Allah Taala. Jadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ra iso, ya apa-apa ra iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngaten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan ya iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar ndak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan ya ora iso nekani nggon napa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qada. Qadar. Akhirnya dia punya survive tetap bangkit. Tetap survive mergo napa as-sahwu napa billah. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama siki ditulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal napa aku duwe sarana. Jadi dulur ngono mbok biayai mbok rumat. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Itu jenenge as-sahwu billah. Semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kula niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kula nyambut pidato. Kula niku sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir enggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh, sudah habis banyak terus mati juga gitu. Kalau pas nyambut ngomong itu. Mbok sekali-kali kula suwun jenengan ngangge bahasane pangeran, bahasane agama. Jenenge nggih ngurmat ibu itu ibadah, biayai ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biayai ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngurmat ibu, waktu kuntak nggo ngurmat ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngurmat ibu, harta kita entek nggo ngurmat yatim. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. In hiya illa asmaun samaitumuha antum. Salah bahasa. Dulu saya Ali Zainal Abidin itu ana wong njaluk. Aku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Bro pintere, kowe sing nggawa sanguku tak gawa mati. Aku nggawa dhuwitku ora mesti bener. Kok ana wong sing gelem nggawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku njuk dhuwit tak kekno, tapi kowe syaratnya kudu saleh. Kok tak sambut, tak ambung bathukmu iki sing gawa sanguku tok akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah matur. Asal kowe jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe mbek aku saleh aku potongane, potong hakikate ora ro.
Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking soleh itu masyhur itu. Beliau ketika wafat itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul. Ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kehilangan sesuatu. Yaitu biasanya ono beras orang memiliki beras neng tiap bulan ono iki kok ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal sirri sampai enggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu wong-wong Madinah sefakir sambat gak ono subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan apa? Bekas apa? Ngangkat karung. Itu saya tak lihat channel. Iku nak ono wong jaluk selain dia ibadah siri tadi nak ono wong jaluk ni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ila akhirah mas. Itu cara pandang. Lho kula ya rasane Kang kula nggih gadah ibu nggih ngrumat kula nggih ngrumat santri. Tapi saya tidak pernah melihat itu ngentekno dhuwit iku ndak ya tadi. Dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Waduh. Wae mlaku-mlaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ngene. Waktu ku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India illa asma'um sampai itu antum. Kayak nganti kalah mbek bojo kan salah mbok arani garwa sigari jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhirnya mbek bojo wedi iki sigari. Ana sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya tuwal. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab itu bojo iku zaujah. Zaud maknane pasangan. Berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa garwa. Dari si garwa karo matine pol. Dikelang tanpa kamu udah bisa hidup. Kowe ngenyek pangeran, sing nguripi pangeran, gedeman kok ngono. Mulane paringe lara uripe. Alhamdulillah wong sing ngono uripe lara. Pakoan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Udah ada momen sing pacaran enggak bisa hidup tanpa kamu, mati tenang kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojo wis pokoke zaujur. Bojomu daran ki zaujur, ki daran bojomu zaujang. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula ya padha ae. Dene ku nuntut kula kon koyo umume kiai. Maksud umume kiai kan wedi bojo. Aku kon wedi, aku ya ora iso. Ya nek aku sayang, kula sayang banget bojo. Tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe-dhewe biasa. Lon gak ada TV dia kali, gak ada nopo-nopo kali, mereka selerane beda-beda. Jadi di dunia dulu. Jadi istri kula ya gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur Gus Jawa Tengah gitu kan terbeda. Itu. Tapi ya baik-baik saja. Mencara kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane jugeman salah bahasa ya jugeman. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh lho. Guayane dong soleh. Dewe dimati kan. Iku kampungan. Kowe iku solehmu mesti berjalan sampai panjang. Solehmu mesti berjalan panjang enggak? Enggak. Potensimu sok ben kan ya maksiat. Kok sok ben iki wis maksiat. Kok ada sok ben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye itu pengganti maksiat paling efektif itu kematian. Penghenti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati iku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah nyen pinter tenan. Mulane kula nu yakin, mulane Nabi nyen sifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ulama orang kudu kula pokoke ulama. Lha roh iku ya melok ulama. Orang yang ngaku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan tuh nggak pernah nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saanya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Usfa usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan.
Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah. Potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok duhur nyepelekno agama. Ora usah sok ben ya nek bangsa ngono kodok-kodok. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lha kula bolak-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan ra iku nyekseni wong apik. Saya ngene iki sae. Masyarakat itu mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apik ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan, apik gak mati? Ayo oleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta lho? Tapi cuma mati lho ya. Ora mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Kowe pas enggak kutok seneng. Uripe ngel-ngel lo matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai kaya kowe potensine nambah utang lho, jare sapa? Wong BPKB iku dicambuk. Kowe BPKB-ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur. Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Engko ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang kurang utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe wamen mikir aku nak mati iso diutang terus piye? Lha apa kena urip ora nambah? Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi itu kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu aja seneng dengan Nabi. Nak redaksi aja nih. Jom kowe iku urip yo enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak terus. Lah seputi kanjeng Nabi. Wong mukmin umatku iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzuru. Wong nak wong apik tenan. Iku pangeran mateni kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula wae kan salat zuhur atau sholat subuh, ha? Kowe apa ning donya? Sholat subuh Gusti. Lah terus kok mlaku ning donya apa? Ngantos zuhur. Lah bar zuhur apa? Zuhur Gusti. Lah kok isih mlaku ning donya ngalor ngidul liuk juk ngentasi asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe sholat ku ana wektune, ben keren uripmu. Bar subuh ngenteni dhuwur, bar dhuwur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, uripmu suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripmu. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan. Ayo jawab. Iku tak Yahudi, ngono iku tak Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni dhuwur, dhuwur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono barike mbok ngono tok ati, Mas, tok ati. Orisinil yo, tok ati. Lah iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzur. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing lakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kabeh statuse muntadiru sholati zuhri. Misale ke mati kok jam 09.00, statuse malaikat penunggu salat zuhur. Ora matine jam 2 awan, penunggu salat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ngene, penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusnya ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitas atine. Pok. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Lha wis disebut famangkarat hijratu ila wa rasulih, fa hijratu ila wa rasulih. Wa mangkarat hijratu ila dunya al-mura'atin yusifu yang kiku wa hijratu ila ma hajara
Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepen mapan, cuman statusnya ini. Telah mati fulan, pengagum rumah tingkat dan mobil mewah, belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen. Ini status terakhir Gusti. Tak kobal lah. Tapi nak kowe atiku mau jos. Penunggu sholat duhur telah meninggal. Saat itu tidak sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu merubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat adab semangat. Jadi wali wasline gampang kan. Mari ra dielmoni. Jadi fal mukmin bena hasanatin qad qadaha wa hasanatin in tazal. Itu masyhur. Itu dawuh Kabul Ahbar. Tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci, dan orang yakin itu marfu', artinya marfu' dinisbatkan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong ku ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum tenan. Jos tenan. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ora iso ya. Kono apa ngene-ngene. Taulang sementara taulang. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat mek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku, ora penting ora itu kira paten. Sementara taulang. Nanti kowe ngaku alim. Terus wanaku, pun sakit mandiri. Ya malah seneng rangen ngelo aku. Ngrembang rene ya ado ora karo. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula niku naudzubillah tenan. Urip kok kepengin mapan lho apa. Lho kula niku mboten sombong niki tak hadis. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang gini, "Dek, pokoke jogeman di niat mapan. Urip mengko manfaat yo jenenge urip. Gak manfaat ora pati urip." Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mapan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mah. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Rumang sama hati murah jadi status. Allah itu bersatu. Famangkana hijratu ila Allah wa rasulih, hijratu ila Allah. Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup, Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kalau niku misalnya urip, ape mulang teng Yogyo, kok mulang Yogyo mulai ape mulang ning Narukan, kok ning Narukan ape Moro Sarang mulang ning Sarang, kok mulang ning Kajen, ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu itu status kita. Tapi nak kepen mapan, mulang yang untuk popo, ora suge-suge, terus nyai mutung latihan pergawe se. Bareng latihan pergawe se ora suge-suge suwi ra mulang-mulang, ngerti-ngerti mati. Engko status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono iso. Kewani mati dalam keadaan. Ayo jawab. Nak rawani tobat saiki. Mumpung isih urip. Nah tobatnya gagal baleni meneh nganti wong pangeran wapian. Pelatihan tobat yo dikai kesempatan. Dadi tobat gagal, tobat Kanjeng Nabi nanya Fatih pengiran di ape inna wa ta'ala yabsutu yadahu billail yadu bamusiun nahar wa yabsutu yadahu binnahar liyadu bamusiul. Allah selalu membuka tangannya di malam hari menunggu sing mau rino salah gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngorok terus jam 5 cek ngono malah kodho subuh. Kok kabeh pengiran diteni nak menawa tobat begini. Parah. Tapi pengiran tetep ngenteni. Kowe ora usah langsung apik kaya papan atas, ora usah latihan sih. Yo dadi iku. Mulane Kanjeng Nabi iku bangga, syukur sangat gadah nikmat uti itu jawami al-kalim. Aku nabi sing ditegur nak ngomong jamil kalim. Satu ngendikan sing konkret tentu karena beliau Rasulullah sing iso nyelametkan dunia napa. Akhirat gak mau nyifati cek. Iku sing nyenengno. Terus sing takwif ngene, Nabi kan jos tenan. Sing takwif ngene. Wal mukmin baina makhofataini. Tapi orang mukmin itu di antara dua ketakutan. Yaiku nglakoni apik sing wis kliwat dekne ra roh ditampa ta ora. Nglakoni apik sing apik dilakoni dekne yo ora roh kesampaian ta ora. Klasik do seneng. Sahabat itu pokoke digarap Nabi. Mulane diarani wong apik wayat unana rohobau warohab. Dia cara bertakwa ya ada rasa senang, rohoban, roja, warohaban ada rasa apa ta? Kita ini kan tidak pertahu. Amal kamu yang kelewat-kelewat yakin ditompo tora. Tahu gak kamu? Gak yakin kan? Orang mukmin juga ada dalam dua ketakutan. Ketakutan pertama adalah masa lalunya dia, apakah diampuni Allah apa enggak, diterima apa Allah apa enggak, ya enggak tahu. Dan masa depan dia, apa dia nanti ditegur lebih baik apa lebih buruk. Akhirnya kita takut. Misalnya kalau Allah saat ini kan HP, mulang tafsir Jalalain, kuwi derajat. Kalau ati kula nganti saniki niku
bangga kayak kados ngaji ngeten iki bangga. Setidaknya itu piye-piye pangeran ngutus waqfid janah kalil mukminin. Sebagian 5 menit tabaka. Niki kula suwun, niki kula fatwa tenan. Mulane kula suwun niki wonten Ki Fuad, Ki Misbas dan nak mulang santri itu kadang-kadang kados kula ngeten. Lungguh ku sejajar. Wiling-wilingan Allah mengutus khafdul janah lil mukminin. Orang itu harus sejajar dengan orang mukmin siapa saja. Tapi kadang-kadang gue ngaji gelem nggo dhuwur. Kaya umumnya kiai kadang ngaji ning kursi santri ning isor. Wiling-wilingan nak martabati guru sak ndure martabati napa murid. Mane sarah kula Mbah Mun nggih ngoten, bapak kula nggih ngoten. Kadang beliau ya ada posisi ngaji di atas. Tapi kadang-kadang di bawah setara. Wiling-wilingan perintah khafdul janah ya perintah pangeran. Perintah kadang guru ning dhuwur ya perintah pangeran. Tapi kudu mbok lakoni terus-menerus. Supaya sisi khafdul janah itu terjaga. Nggih, khafdul janah napa? Terjaga. Wong mukmin ora keren piye Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dikon khafdul janah, waqfid janah. Muhammad kowe kudu ngendekno sisi kenubuan demi orang-orang napa mbok. Tapi saiki wong ora senengane eling mulyane tok ora oleh. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran itu. Kan be umum kula nu termasuk ndonga nangis ning ngarepe Ka'bah ndonga khafdul janah lil mukmin. Karena kita sudah ditakdir jadi ulama, kadang orang salaman sama saya nyucuk, kadang nyangoni, kadang hormat berlebihan. Kita ini kadung mulia, kafarohnya apa? Kita harus memaksa tawadhu. Kalau nggak bisa tawadhu secara alami dipaksa. Dimulai dari duduk setara, dimulai dari kita yang sowan. Kayak pulau kan sowan jenengan, jangan sowan aku malah ngel-ngel. Tapi kan guling-gulingan bahwa kita punya tawadhu dengan orang apa mau. Tapi kita sekarang kehilangan ilmu. Mari mergo ora tau ngaji, ora seneng.